dedep sidem prabawaning ratri sasadara wus manjer kawuryan tan kucewa memanise menggep sinadeng dalu siniwaka sangya pradase agrar ning cakrawala wenu lat ngalangot prandene paksa Bregegek mel sadulita lae Ndara kula tingali sumengko pengawak baja lampah jengandika badhe tindak pundi Gus Kyai Badranaya kula nala garing Petruk Bagong kula mbok aja doyok-oyokan tandane kaya ora ana nggon ora sah oyok-oyokan ngono wong iku dibagi wong semono kok oyok-oyokan ngono wis didinakno aku ora arep njaluk aku ora tedas iki mau apa kok tindak pundi kawrana Kyai ing ripalungguhan iki Kanjeng Rama usawetara nggone murca saka kasatriyan Madukara dados Ndara Janaka sampun dangu nilaraken kasatriyan Madukara iya ing ripalungguhan iki aku bakal ngupaya saka ngendikane Kanjeng Eyang awit aku mentas sowan ana ngersane Kanjeng Rama lenggah ana ereng-erenging harga Harjuna sebab Jawata bakal medhakake wahyu toh jali abadi. Ingkang Rama niku anggere enten wahyu mboten mendel piyantunipun. Wiwit jaman rumiyin anggere dewa nedhake wahyu Ndara Janaka mboten ajeng kok eca teng kasatriyan. Mesti tindak duka angsal duka mboten ning tindakipun Ndara niku mesti pikantuk damel. Nggih pun pokoke Ndara Janaka niku enten napa-napa mesti sebabipun napa nun sewu Ndara saderengipun ingkang Rama menika kok mboten kepengin menapa menika nyekecakaken Ndara Janaka piyambak menawa mboten kepengin mulyakaken para putra wayah canggah buyutipun kaya mengkono Petruk nggih sababipun menapa rekasa ya ben nek wong tuwa ning anak putune bakale mulya. Iya ya Petruk. Nggih, mila lekasipun Ndara Arjuna ingkang kados mekaten menika gandeng Ndara Kawijayana putranipun Ndara Janaka nek saged nggih nulat kados menika. Iya ya. Muga-muga kasembatan ing sedya Petruk. Nggih sami kalih kula kok Gus bapake kula ngoten nggih kula nggih melu ngoten. Wong bapake goblok anake ya melu goblok. Ora sah nyangking daging waras kowe. Kowe iki tak sekolahke ora gelem. Kowe iki tak sekolahke ora gelem. Bocah wae sekolah nek ngaso kok mulih. Utungamu kuwi. Iya, sing salah ya dudu Semar nek ngono. Sing salah ya kowe, Gong. Wis ora sah padha rembugan kan meneka warna. Ayo Kyai Semar. Derekno laku jantraku mrepeki ereng-erenging harga Arjuna. Nggih, monggo Ndara.
Mugi-mugi saged pinanggih kalian Kang Rama lega penggalih paduka Ndara. Kadangmu padha waranten becik besok amanda Baris prayitna yuwa saranta wong Dwarawati tinumpas panika awak Pandhawa. Tinumpas panika awak ing Pandhawa. Monggo Gus kula dherekaken daya-daya prepeki. Sak cangketipun Arga Arjuna. Ayo Kyai dherekke lakuku Kyai. Punapata mirah ingsun prihatin waspaga mijil todatan pakarya sengkang rinmakan Gusti Longlong ing driya mangure mangungkung kandhuan manglilena tanpa kanin yen tanpa tulsa amengku sang Dyahutama pukulun sembah kula katur pukulun. Wah iya Angga Wijaya tak tampa pangestulun tampanana nuning dateng pamundi kula pukulun kula cadhong tangan kula kalih kula pundi wonten mestaka mugi adosna jimat. Bathara Yama Dipati slamet le. Nggih, Pak. Boten enten alas tunggal menapa namung pangabekti kula katur Rama. Iya tak tampa. Pukulun Yama Dipati wilujeng ya Reng. Wilujeng lho ya Truk. Lujeng lho ya Gong. Iku anake bapak, Truk. Heeh. Lho, nek ora persis. Ora persis piye. Lho bapake ngono, nek anak nek merongos. Ya maune bapak iku nalika ibune Yama Dipati iki meteng. Iku dheke kuwi moyoki ngono. Mula nek ndek bojo meteng ki aja moyoki wong sing elek. Ora urung tukule ya elek. Ah, sok ben nek bojoku meteng tak kon moyoki wong ganteng. Ora kelakon. Oh, nek ganteng malah ora kelakon. Ngono, gething karo wong elek ku kala mangsa wis ora sada cerewet iki. Atik nyonyor atik apa? Aku ora susah. Ora ngono sing tak pikir. Lho, bapake ngono kok anak-anak ngono. Lho. Jane Semar ki dak ora ngono ki ya wis gogong cerewet iki. Meneng apa ora iso. Ngono. Lah wis pirang-pirang dina ora tau ngene dak ya. Wonten wigatos menapa pukul 6 pekingking wayah pun Angga Wijaya. Arep nyang endi, Nger? Sira tak sawang kok sumengko lakumu.
ngupati Kanjeng Rama ingkang sawetawis dangu uncat saking kasatriyan. Wah, kebeneran yen kowe goleki wong tuamu. Yama Dipati ngerti? Ngertos mawon, Ma. Wong kula niki wau mayungi calanipun Arjuna. Lah saiki ana ngendi? Nembe tarak Brata Pitukur Puja karana kepingin gayuh tumuruning kanugrahan Wahyu Tojali Abadi. Mapan wonten ereng-ereng ing harga Arjuna wonten madyaning wana nembe tapa. Sekawan dasa dinten dangunipun namung ngangge suku sajuga. Neng ndara kumsi kuat. Mbak mung sike siji. Lah kowe nyang ndi? Ngaten, Ma. Niki Raden Janaka niki mboten kok menapa menika mapan wonten nggen ingkang tentrem ayem mboten sabab menapa dipun ayomi kalih Bathara Guru. Dipun ayomi kalih Bathari Durga niyata laruta saking yodha yen tanamu tusa sangsi kok ora dugamana resane atiku ya Dipati enten apa Rama kowe mlayu nyang negara Ngamarta mlayu nyang negara Ngamarta kabarana Ndara Werkudara kabarana Sinuwun Ndarawati kareben ngayomi Ndara Janaka. Oh ngaten iya. Iki ora urung mengko Bathari Durga golek bebantu Bathara Kala. Oh nggih. Wis, kula wau badhe mengsan kok Rama. Karsa apa? Kalih Durga. Pun kula met-met wau. Pun pokoke rambutipun dawul-dawul. Mbok apakno. Ya ora tak apa-apakno, Gong. Wong sampean kok karo Durga. Wis nger dhisik ana kowe ngasuhan ana san wong tuamu nanging wong tuamu lagi tapa aja kongsi caket lho nggih pukulun sembah kula katur kula nyuwun pamit Rama beda wonten Garing Amarta sing ati-ati ya Dipati. Putra Pandhawa tata kadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Durga napa kowe merepake aku Bathara Kala apa to darunan aku merepeki jeneng kita Ripanunggan iki aku njaluk tulung karo kowe Bathara Kala. Njaluk tulung apa? Dewa Srani kang lagi wae tapana sak nduring waru utawa banyu. Yen kongsi mengkono panggodha pangrencana tak pasrahke kowe. Oh, kaya ngono. Iya. Tak rewangi, tak biantu. Ayo enggal dicaketi. Ayo Durga.
tan samar pamuring susma cinusmaya winah ya ing sepi kating ramyang-ramyang jagat wetan maya-maya jagat kula wonten cahya padhang hanelai sayekti cahyaning kayanganing awang-awang kumitir ya ing kayangan alang-alang kumitir sinten ingkang lenggah wonten ing mriku yekti dewaning para dewa dewa kang pinunjul Yaya Pratimorukni kang amawa huswa ingkang wewisik Sang Hyang Pada piwenang ya Sang Dewa Ruci nembe lenggah wonten ing Singaksana Adi anapi sukmanira Raden Arjuna kating karo repepeh Yaya Sata manggih krama mendak-mendak lirsata hametarangan daya-daya rinangkul ngayanira kaya kegoda jrepang galir Sang Hyang Pada piwenang teka kaya mangkono pangudas maraning deya ingkang dereng kawiyos saking lisan Tuhan sembah nireng ulun kapurba risang murbeng rat rat sahanane kana ing sing dasih mawe boga sawegung masering delahan tuan kanan hama mujwengong wilahing masidhem sekaring bawana langgeng mangkota manggung nggir sowan kita ana ngarsa ulun Sukmarjuna padha winantu karharjan nggir bocah bagus kawula inggih pukulun berkah pangestu paduka pukulun Raharja sowan kula namung ingkang wayah ngaturaken sumring pangabekti mugi kunjuk sandhap pepodo ya wis ulun tampa nggir gawe bungah rasaning atiku pangestu ulun tampanana kawula inggih dhateng pamundi kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten staka mugi andadosna jimat dayanana katentreman mangkota manggung nggir nggonmu sowan ana ngarsa ulun bebasan sumengka pengawak bajra teken janggut asuku jojo ana wigatine apa nggir duh pukulun upamipun kula matur bebasanipun pindhanipun
seganten sinareman mboten wonten gunanipun awit Paduka Pukulun sampun mangertosi menapa ngadados krenteking manah kula. Nanging nggih ana pitakon wajibe den wangsuli lamun aku ndhisiki marang panguwasan ingkang maha kawasa bebasane yen aku enggal-enggal kepareng-paring dawuh marang jeneng kita. Ih Pukulun estunipun ingkang wayah kepareng sowan badhe kepareng matur menapa saestu bilih ing ripalenggan mangke Jawata badhe medhakaken wahyu tok jali abadi. Ya nggih ora luput wahyu kang aran wahyu tok jali abadi bakal katumedhakake ana ngarcapada. Menapa sampun tumedhak durung isih mapan ana kayangan ing alang-alang kumitir kene. Menapa wonten syarat-sarananipun dene anggaya kanugrahan kathah sambi kalanipun dene kula kahajab sirnanipun kula kapurih kasirnakaken sapados sampun ngantos gesang wonten lumahing bumi kureping langit. Nggih yen ora ana lelakon kang kaya mengkono sira ora bakal sowan ana ngarsa ulun. Kuwi kinarya kanggo pandadaraning laku kula. Kuwi kinarya kanggo pacobaning urip. Coba yen kowe ora diajab patimu, ora bakal sira munggah marang kayangan alang-alang kumitir sowan ana ngarsa ulun. Mongko sejatine kang kawawa nampa kanugrahan ya mung titah kang wis putus ing saliring reh bisa sowan ana ngarsa ulun. Mongko ingkang ngandhingini sowan ana ngarsa ulun mung jeneng kita. Pantes lamun jeneng kita kulup kang bakal nampa kanugrahan mau. Mekaten Pukulun. Iya. Muga kanugrahan iki bisa kok tampa kanthi weninging cipta ing bisoke bisa kanggo pangayoman marang sapa wae. Aja mung pangayomaning keluarga, uga pangayomaning bebrayan agung kang padha bareng urip ana ngalam padang. Sabab kowe dadi toh jalining jagat, kowe dadi memanik ing bawana nggih Permadi. Lir Kartika panjresuk sumilak wadana kengis. Kang sadining kusuma mamayo waluyeng nagri kraitanen dimen krepto kene nggih Sukmarjuna ngakno lawang swargamu meningna jetamu amung jeneng kita kulup kang kawawa nampa wahyu toh jali abadi. Lang Indriya mangure mangungkum kanduan remang lelena tanpa kanen yen tanpa tulsa mengko sang Gautama wawasnya hanggrarapa Nggih. Jeneng kita wis kawawa nampa nugraha. Duh Pukulun sembah nuring kang tanpa wami.
dene ingkang wayah ingkang paduka wiji anampi kanugrahan menika nanging nggih titah kang nampa wahyu mau ora enteng kena tak paribasakake wit-witan kang saya suwe saya angkrembuyung akeh gegudhungane kala mangsa katrak ing angin lan katrak ing maruta kudu kang sentosa awit yen kurang ing kasantosan bakal rubuh bakal tetel lho ninggih pukulun lah supayane bisa tentrem lan supayane bisa katrem wahyu cumandha marang anggammu kulup sira kudu tetulung marang sasama samaning dumadi padangna kang lagi we peteng tentremna kang lagi we bingung jejegna kang lagi we menceng urken kang lagi we redhok udarana kang lagi we nandhang reruwet inggih namung kula sendika ngestokaken dawuh pukulun gandeng sampun anampi kanugrahan kepareng kang wayah badhe wangsul wonten ngarcapada awit sampun dumugi titiwancinipun sekawan dasa dinten anggen kula tarak brata pitekur puja wonten saklebeting wana ngandhaping mandira mung suku sajuga ya nggih kowe enggal tak tundung bali marang ngarcapada nanging ulun ora bakal negakake marang jeneng kita ulun ora bakal negakake marang jeneng kita kulup aku tetep bakal memanuki lakumu lelakone piye iki mengko oh mekaten iya muga-muga yen ana lelakon enggal bisa den udari amanggih katentreman aja kongsi gawe popo cintrakaning titah kang padha kepengin gayuh muni nggih pukulun terwaca sabda paduka kepareng ingkang wayah nyuwun pamit daya-daya wangsul wonten ngarcapada ya nggih puja pujiku kang tansah jumurung marang jeneng kita kulup